Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wahid. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten peparing, pinten-pinten anugerah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh menika dipun tetepaken dening Allah minangka salah setunggalipun bentuk syukur kula panjenengan sedaya dumateng Allah Subhanahu wa taala, sehingga mangke dados sababiyahipun kita nampi tambahan pinten-pinten kenikmatan ingkang langkung ageng malih. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, kados biasanipun saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma. Subhanakallahumma. Rabbana la ilma lana. Rabbana la ilma lana. Illa ma 'allamtana. Illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Innaka antal alimul Wa hakim. tub 'alaina. Wa tub 'alaina. Innaka antat tawwabur rahim. Innaka wa tawwabur Wa rahim. taqabbal minna. Taqabbal minna. Innaka antas samiul alim. Innaka antas samiul Wa alim. 'allimna min ladunka Amilna min ladunka ilman nafi'a. ilman nafi'. Ya dzal jalali wal ikram. Ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana Allahumma taflana hikmataka mataka wansur alaina sur alaina rahmataka mataka ya dzal jalali wal ya ikram. dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban janani mahbub fi qulubi ibadika fi qulubi wa azizan mu'azzizan fi uyunihim fi uyunihim waj'alni wajihan waj'alni fi wajihan dunya wal akhirah fi dunya wal wa akhirah minal muqarrabin minal muqarrabin ya katsiran nawali kasyiran nawal ya hasanal fi'ali hasan al-fi'al ya qa'iman bila zawali qaiman bila ya zawali mubdi'an bila misali falakal hamdu hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Ar-Rahman Ar-Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun bicara nini masalah basirah peninggal ati menika menawi tiang suluk sing ngambah dalan tumuju dumateng Gusti Allah niku wonten setunggalipun bentuk reaksi kerohanian wonten manahipun arupi anwar ilahiyah. Anwar ilahiyah menika cahaya ketuhanan. Cahaya ketuhanan niku sing asale ora ketok dadi ketok. Wateke cahaya niku lak ngoten niku. Sifat dasar cahaya nggih niku ana. Cahaya niku ana. Tur barang liya sing kena cahaya sing asale ora ana dadi ana. Mulane teng ayat niku Allahu nurus samawati. Allah niku cahayane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Niku mboten kok langit bumi niku pun ketok dhisik. Mboten. Langit bumi niku asale mboten ketok, tegese mboten enten. Terus kesinaran anwar ilahiyah, cahaya ketuhanan niku banjur langit bumi sing asale ora ana niku dadi ana. Jadi cahaya itu sendiri sesuatu. Sedangkan napa sing disinari cahaya niku sesuatu yang lain. Nah, sami yang sing atine pun mulai melek. Niku teng mriku kathah sanget namine nur, anwar. Nggih. Anwar. Cobi kula panjenengan saderenge bicara soal basirah, bicara soal basar nggih. Basirah niku peninggal ati, lek basar niku mripat menungso. Tengene bahasa Arab niku enten istilah nurul basar, cahaya mata. Nurul basar cahayane mripat. Kok terus mripat niku nyentrong bercahaya niku mboten sajane. Artinya mata itu bisa membuat sesuatu yang asalnya tidak ada menurut akal, menurut indra sing nampa informasi, menurut akal sing nampa informasi king indrane mata niku. Coba lek pas sampean merem, ampun sampean aja mbayangno meleke dhisik. Kaya-kaya sampean niku merem. Pas merem niku jane sing enten apa? Pas merem niku enten apa? Pemeripat niku. Ampun sampean ngarang enek apa-apa. Lha niku dudu meripat sing muni enek apa-apa. Lek meripat asli sing merem niku mboten iso muni napa ora enek apa-apa nggih ngoten. Meripat sampean merem niku ora enek apa-apa. Ngoten jareke mripat upama ditakoki, "Pat mripat enek apa, Pat?" Ngarepmu, "Ora enek apa-apa." Nggih ngoten jawabe niku. Niku mengkira mripat pun melek biar mripate waras. Mripate waras, melek biar mripate waras. Nek mripat waras niku njur duwe nurul basar. Niku terus mripat mara muni enek watu, enek gunung, enek lho, malah muni enek. Niku jenenge
nurul basar. Nggih. Padahal niku nek diteliti sing tenan niku mboten kok mripat mara ngriku niku mboten. Pokokane jenengan nyawang kula. Niku mboten kok mripat sampean niku marani kula niku mboten. Niku sakjane sing marani niku enten pantulan saking warna-warna sing enten teng kula niki. Jenengan nyawang kula ngeten nggih. Niki kula niki duwe sinar. Walaupun kecil niki enten sinar teng kula niki. Sinar kula niki mantul teng ngriku, nyorot teng mripat panjenengan. Jelot ngoten terus ditampa mripat panjenengan. Ngoten. Ngrikine gedhe, tapi enten teori napa skala nggih sing memperkecil niku. Karena nun sewu mripat niku bentuke bunder langkung kaya neker ngoten. Niku lek digagaris lurus ngoten terus dadi mriko dadi ombo ngoten. Kau umpama niku enten benange ngoten. Nek mancepe benang sing pas tengah bener nggih kenceng teng kula, nek sing mancepe benang rada pinggir nggih, nek dilurusne nggih terus bablas ngriko nganan ngiri ombo. Kalau saya iso ngelirik niku kan ngarahno nekeryane niku. Nah. Niku sakjane warna kula niku sing sinare mlebu teng ngriku, bleng. Ngoten. Niku nggih sinar malih. Kok upama sinar niki dicegati. Mboten enten. Mboten iso nyampe teng ngriku krana saking adohe. Mboten kecegatan mergo saking adohe utawa kecedeken saking cedeke. Niki nggih mboten ketok napa-napa. Buktine sama ditakoki rupane telapukan sampean dos pundi rupane mboten iso jawab. Ya monggo sinar sing mantul teng sampean iki sakjane senes sinar kula. Niki sinare lampu niki lho, Pak. Sinare lampu nyorot teng kula. Jur warna-warni sing enten teng kula niki. Niki nggih genden nyinarno suak nggih, suak bias. Lah niku sing sampean tangkep. Sampean tangkep niku. Niki sedaya sinar namanya Anwar. Lah barang niku lek diarani ghaib. Nggih ghaib niku bagi mripat diarani ora ana. Bagi mripat lho nggih. Karena sinare mboten niku. Sinare duduk sinar mata, bukan sinar lampu, bukan sinar matahari. Ada sinar lain yang sama-sama sinar tapi bukan seperti ini. Yang dimaksud sinar di situ adalah kesadaran. Napa? Kesadaran. Barang niku lek sampean sadari, asale ora ana dadi ana. Nalika sampean duwe utang, pas sampean gak sadar lek duwe utang. Nalika gak sadar niku utang ora enak. Nggih. Bila mulai sadar aku diutang wayahe nyaur. Niku asale utang sing ora ana dadi ana. Niku lah jenenge sinar. Kesadaran niku sinar. Mergo barang sing ora ana dadi nalika sampean tilem mboten sadar, iki sembarang kalir gak ana. Sembarang kalir gak ana. Sing enek impen. Berarti ngimpi niku ki enten sinare ngoten. Artinya ada alat pencerat yang bisa menangkap bentuk keberadaan kahanan sing teng jero impen niku. Kok umpama sampeyan sare niku mboten ngimpi blas. Niki ora ana apa-apa blas. Nate nggih ngalami tilem mboten ngimpi blas. Niku lagi tangi turu ditakoki mang kowe pas turu enek apa ora enek apa-apa. Ya niku mergo panjenengan kesadarane mboten enten. Dadi sing dimaksud sinar gaib, nggih sinar gaib ning jerone atine menungso itu lebih dekat kepada soal kesadaran. Bukan soal bentuk ngeten niki, koyo sentrong mboten, artinya kesadaran. Lah, kesadaran itu diistilahkan di sini sinar. Diistilahkan di sini nur, diistilahkan mana cahya.
Nah, niku mboten butuh lampu, mboten butuh srengenge niku masih peteng dedet, mboten enten napa-napa niku nggih ngerti. Aku enak. Pertama dhisik niku sing ketok dhisik napa? Aku ketok. Nek pas tilem peteng dedet, mboten ngipu, mboten napa niku aku gak enak niku. Piye ta? Aku gak enak. Dan ini bangsa wis tangi digugah malah aku enak. Ketok malah muncul berbagai hal. Dan itu namanya basirah, peninggal ati sing iso nangkap wujudan gaib sing peteng dedet niku ternyata saged ditangkap. Nah, tiyang sing suluk niku lek pun budal suluk mulai enten berangkat tenan. Walaupun orang tonggol lho niki. Sik budal iki tok. Iki pun mulai enten anwarun ilahiyah. Betul. Anwarun ilahiyah. Anwar ilahiyah niku ada 3 tingkat keterangan. Cara terang dan gelapnya itu, terang dan gelapnya anwar ilahiyah sing saged ditampa mripat. Niku mboten kok anwar ilahiyah niku terus menteri padang wadang mboten niki soal kemampuan tangkape mawon. Nalika jenengan sik riyip-riyip biar ngoten niku sik urung pada genah. Mungkin lek wis rada suwe sithik mulai rada genah. Mengki lek sampean budal mlaku-mlaku luwih genah neh. Jane ngoten niku. Nek srengenge ngene jane pancet. Anwar ilahiyahnya tetap, tapi kemampuan si salik wong sing suluk niku wau krana mengadakan proses perjalanan rohani niku enten pinten-pinten urutan tingkatan. Nah, setiap tingkat itu ada buah, ada semacam reaksi. Sampai nek mulai riyip-riyip roh enten putune liwat nggih terus bengok rene nggih ngoten nggih. Nggih masuk senajan ora genah iku putu sing dino rong genah tapi wis ketok lek putune ngono langsung bengok rene. Nah nggih wis ketok genah wis jenenge pisan. Oh kowe to ngoten. Bang pas liwat tok apa celok le ngono tok. Ya niku semanten ugi tiyang sing suluk niki. Niku sebagian ulama wonten sing dawaken ngeten. Nalikane tiyang niku seorang hamba niku mengadakan proses suluk niku layab luhul abdu haqiqatat tawaddu'i inda lam'ani nuril musyahadah fi qalbi wa inda dzalika tazubun nafsu wa tantabi'u lil haqqi walil khalqi bimahwi asariha wa sukuni wahjiha wa gubariha. Tiyang niku mboten saged bener-bener tawadhu terhadap Allah, tegese tunduk manut, diperintah budal, dilarang mendo ngoten. Niku lak bentuk-bentuk tawadhu to niku. Bahasa sing kulino diwuwone berjumah jenenge takwa. Nggih. Monggo kita sami ningkataken ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lagi ngoten nggih. Tapi wong takwa niku napa iso lek mboten tawadhu? Wong diperintah napa iso lek? Gak krasa enek sing merintah niku luwih dhuwur timbang dhek. Nggih ta nggih? Lah mulane wong niku mboten iso dumugi teng kene hakikate manut kecuali nalikane wonten kilatan-kilatan cahaya penyaksian bahwa Allah hadir. Ya, lah kilatan-kilatan itu ada kalanya jauh. Iki kula tak nyontone karyawan wingking niki sing nunggone rekaman niki. Niki lah enten teng mriki sing nguasani Mayangkara teng mriki Pak Haryanto nggih. Senajan mboten ditunggoni Pak Haryanto, tapi punya kilatan kesadaran bahwa walaupun Pak Haryanto nggak ada, tapi Pak Haryanto tahu
Entah siapa nanti yang melaporkan. Ini mesti gelem tanggap. Napa sing diperintahne Pak Haryanto. Malah kadang-kadang Pak Haryanto pesen aku arep lunga. Engko Pak Imron lek rawuh urusan kowe. Senajan Pak Haryanto mboten hadir, tapi bahwa di situ ada kesadaran bahwa di sini ini wilayahnya Pak Haryanto. Dan Pak Haryanto punya orang-orang yang mengawasi saya. Maka karyawan mingking niki nggih terus nandari pekerja. Taat, manut. Lah apa meneh? Lek jenenge Pak Haryanto niku mlebet teng dalem, enek klebat Pak Haryanto rawuh. Senajan mboten dugi teng ruangan iki. Rawuh tapi teng dalem mriku. Niku luwih tenanan lek kerja. Nggih. Apa meneh lek niku mengke para Pak Haryanto niku hadir di sini dan nunggoni kerjaane. Wah, iku malah tenanan lek kerja. Paham ya? Niku lek sing tukul, sing muncul tawaduk dan ketaatan. Kalau yang muncul itu rasa cinta. Kalau yang muncul itu rasa cinta. Krungu kabar sir-sirane mulih ngoten tok mawon. Ki krungu kabar tok sir-siranmu mulih. Iki malam Minggu sir-siranmu mulih. Urung cetok niku mulih ngoten tok padahal omahe adoh. Sing sitok nggarum, pacare sing sitok serengat. Wah, itu rasa berbunga-bunganya sudah tumbuh. Karena apa? Ada kesadaran bahwa semakin dekat. Ya, betul tak? Kalau kabar semakin dekat. Nah, mungkin lah mulai budal, teng serengat. Suluk nih mulai. Suluk nambah jalan geng garum tumuju teng serengat. Semakin dekat tuh semakin deg-degan. Wajilat qulubuhum. Ini bilang ya. Wajilat qulubuhum. Rodok gemeter bergetar. 1000 rasa menjadi satu. Jadi ngoten. Campur petuk ta ora, golek petuk tak omongne apa, anu kuwatir gak cetuk, tapi punya harapan kuat untuk cetuk. Wah, niku campur jadi siji. Ya, niku deg-degan wis. Niku wis numpak sepeda motor gak tolah-tolah ya. Nggih ta nggih. Keng garum budal teng serengat niku keng wah wis ora tolah-tolah. Mesti khusuk. Numpak motor mesti khusuk ora karuan. Niku betul tolah-tolah. Tidak terpengaruh oleh panggilan siapapun. Coba kancane ngono. Ayo Jan. Iki film apa? Gak film-filman, serengat. Ngoten. Niki terus budal. Mergo napa niki pun enten nurul musyahadah. Cahaya penyaksian melalui berita tadi. Pacare teko dina Minggu. Ya, bangsa pun mulai tok ngarep latar niku. Ya, tok ngarep latar niku. Wis lungguh teng kursi ngarep teng emper enek kursine disediakno lungguh teng mriku. Niku ora krungu suarane, bocah sik teng jero. Ya gak krungu bentuk klebate, sepi ya mae. Tapi piyambake apal. Nah, iki sandale ono iki. Iki sandal sing biyen aku sing nukone. Apal, yakin bocah mesti ning omah. Mergo pasar budal kuliah ning Malang biyen tak kei kenang-kenangan sandal. Ya kuwi, sandal kuwi. Wah, yakin. Lek niku sandale. Niku semakin mantap. Wes, iki. Ate kancane riben pisan sing jero dipateni lampune, sing padang njaba niku deg-degan bae. Wes, klambine sing teng sredel dibenekno. Mergo kok wonge ndelok kok jero. Ngoten iki. Kesadaran bahwa dilihat dari dalam itu tak padahal ora kena wonge, urung petok wae. Tapi ada kesadaran bahwa iki ning jero delok niki kena, mergo kancane riben. Wah, ini mesti lungguh ora wani kok pencolotan, penculitan. Mboten wani, mesti lungguh anteng. Nunggu kehadiran dia. Nah, bangsa ngoten metu tenan dibuka lampu diurupno lampune. Biar tibake sing ngurupno lampu niku bocah niku gak iso omong. Iya.
Gitu? Lengkaplah sudah. Maka kesadarannya hilang. Dia tidak ada. Yang ada ya dia yang hadir tadi sudah tidak ada. Sengana iso ngurupno lampu niku. Ketok welo-welo niku teratap niku awake dadi ilang. Nek wau lak krasa dekat gitu tok. Lha lagi krasa dekat. Lek wis lungguh ro sandal semakin mantep ada. Dan ini semakin mantep bahwa akan menemui. Bisa dibuka biar niku teratap ngoten niku iso ilang. Niki nalikane tiyang niku wis masuk nuril musyahadah, cahaya penyaksian bahwa benar-benar di dalam hatinya ada kesadaran total. Niku awake dadi lebur. Awake dadi lebur. Kesadaran tentang keberadaan dirinya itu jadi nggak ada, ngoten ora kok terus lebur jadi hilang ngoten. Jadi masuk lebur itu nggak masuk dalam layar kesadaran. Cara wong syuting ngoten, asale sing disyuting awake dhewe ketok gambar awake dhewe, niki krana sing didelok niku wau. Pacare niku terus sing ketok gambare pacare, gambare awake ilang. Niku jenenge lebur. Lah buktine lebur napa? Buktine diceluk wong ora krungu. Nggih, diceluk wong ora krungu. Kan wis gak noleh jan. Awake ra enek diceluk ya ora enek sing diceluk dudu aku ngono nggih. Padahal sing diceluk dhek lebur. Di situ sebenarnya kalau kita mau menggambar, sebenarnya ada dua hal yang masuk. Nalika sik dereng dibiar niku lho. Sik dereng dibiar, tapi wis ora sandale enek. Niku jane pun loro niku. Isine wis loro ya. Enten dirinya, enten taman di depan rumahnya, tapi juga tidak lupa bahwa ada si dia yang saya tunggu. Loh, ngoten. Jadi nek wong niku pun kebuka atine mulai enten nur. Niku sing krasa dhisik dhewe. Salik niku lek atine pun kebuka dhisik dhewe niku kesadaran yang tumbuh pertama adalah Allah dekat sekali. Allah dekat. Lalu Allah dekat, niku terus muncul sikap muraqabah. Begitu lho, pun mulai kebuka lek ana sandal, ana ngono. Niku enten muraqabah, maksudnya muraqabah niku nunggu-nunggu. Terus sak wayah-wayah wong teko, niku muraqabah lho. Niku terus isin barang. Isin lek sampai isin lek sampai lek kulunggo keliru. Isin lek sampai oleh kulunggo keliru. Kawane ngalih. Kuatir ku sak wayah-wayah muncul aku gak enek piye. Tuku rokok gak wani. Lah aku pas tuku rokok ge bocah metu lho. Niku mulai kesadaran ku penuh. Dia tidak mau dan tidak berani kalau sampai sak wayah-wayah Allah nimbali gak iso teko. Sak wayah-wayah salat-salat terus gak iso teko gak wani deh. Allah muni salat-salat terus langsung budak. Jadi gak wani. Ninggal niku mboten wani. Ngoten. Niku sing kesadaran pertama. Lah pun suluk lho nggih. Suluk wis tok wayah kesadaran itu. Lah sing tingkat kedua. Ngoten. Sing tingkat kedua niku mun mulai dugi teng ngarep omah niku wau. Niku terus teng wilayah kepemilikan. Kabeh iki dibae sing duwe ndeke ngoten lho. Nalika lungguh teng mriku niku wau mulai sadar lek muncul kesadaran baru ya. Jadi kursine ndeke, mejane ndeke. Nggih ta? Niki pagere ndeke, omahe ndeke. Lah kok semene gedhe nek kabeh. Ya termasuk aku iki pacare ndeke lho. Saya tidak punya kepemilikan apapun terhadap apa yang saya lunggui, apa yang saya adepi, apa sing tak delok, apa sing ini aku iso krasa lan iso teko mlebu ning kene kira krana pancen diundang karo pacarku mau. Jadi sama sekali dia enggak ada nilai. Hilang. Itu jenenge adamiyah.
Nggih. Adamiyah. Sama sekali mboten enten. Ketok jarit ya jarit ndeke. Ketok saya ndeke, ketok foto ndeke, ketok kabeh kaya kono kabeh. Mung kangene wis suwi marai. Nggih. Kangene wis suwi sembarang kalir niku. Delok tulisan niku tulisane gak ketok, sing ketok sing nulis. Ngono lho, Nggih. Delok sandal iki sing ketok dudu sandal, sing ketok sing nganggo sandal. Ngono lho maksud ilang niku. Sandal ilang, kursi ilang, meja ilang, omah ilang. Mergo kuwah kowe delok apa? Niku sing ketok gambare pacare niku wae. Menemen ngendenge niki. Rasa dekat yang sampai menghilangkan segala sesuatu. Sing ana ndeke tok. Sampai unen-unen sampai ditakoki. Kula mau nate cerita Laila Majnun ya. Laila Majnun itu kadung seneng kalih Laila. Majnun jenenge Qais. Qais itu nate seneng kalih Laila. Nalika seneng kalih Laila niku kabeh niki sing ketok Laila. Nah, krana sing ketok Laila niku sing disebut jeneng ya jeneng Laila. Laila, delok watu Laila. Laila. Delok napa mawon enek wit obah Laila. Enek angin jare abape Laila. Nggih. Enek lintang iku mripate Laila. Mboten niku kadung Laila ngoten. Laila, sampai diceluki Qais, Laila. Enek wong gak kenal jenengmu sapa? Laila. Ilang alayu ilang, ditakoki jenengmu sapa? Laila. Berarti awake ilang. Iki jenenge masuk dalam wilayah adamiyah. Dalam wilayah ketiadaan. Nah, lek pun ngoten niku ya mbek delok segala sesuatu menjadi hilang. Lek wis ilang tegese gak direken. Dia wis gak ngereken segala sesuatu, wis gak noleh kepada sesuatu, mergo napa? Mergo wis kebek. Kesadaran ning atine kebek. Sing enek Gusti Allah tok. Allah. Takok jenengmu sapa? Allah. Ora kok jawab niku ora jawab nalika ditakok jenengmu sapa? Allah. Lah iki sing repot sing pas ngomong niku. Sing pas delok niku jenengmu sapa? Allah. Padahal sajane wong niki ora jawab, ora oleh dicelok. Dia wis ngendeng kok. Nah, lapun ngoten niku ya bae mboten saged ningali napa-napa kecuali namung ningali Allah. Ya, wis gak enek sing disenengi liyane Allah, gak enek sing dipandeng liyane Allah. Dan pun teng riku niku sing muncul sifat tawakal, tafwid, ridho, pasrah. Niku sing paling menonjol niku. Tawakal niku wis pasrah, tafwid niku ya pasrah bongkokan. Termasuk segala resiko, ridho niku ya nrimo apa ae. Istislam niku ya wis manut piye ae. Niku sing tingkat kedua. Sing tingkat ketiga. Tingkat ketiga niku nalikane wis adep-adepan karo bocahe. Bocahe wis metu bareng napa? Bareng ngurupno lampu terus metu lungguh teng ngarepe piyambake. Buntu. Asale ora ana blas kabeh sing ana dheke, sakniki malih rada muncul neh malah. Awake muncul merasa berada di hadapan si dia. Mulane tengeriku dipun dawaken yusiduka wujudahu la adamaka wala wujudaka. Lha ngoten wae lah. Gak sadar, sakniki dadi sadar. Tapi kesadaran yang kedua ini adalah kesadaran yang total masuk menjadi satu, menyatu dengan si dia. Yang sampai suasana yang tadi kabeh ora ana wae lho. Suasana sing kabeh ora ana wau niku dadi ilang. Dadi lali nek emang ngalami suasana kabeh gak ana wau dadi ora masuk ingatan blas.
Yo ngoten. La ada maka yo ora sadar tentang ketiadaanmu, wala wujuda kalan ora sadar tentang keberadaanmu. Ana apa ngoten niku? Misalnya diomongne ngoten niku tok. Tapi ana suasana ngoten niku ana. Dene kuwi ora roh, aja mbarani gak ana. Percaya karo sing tau ngalami. Ala mosok temenan tiangan niku ngalami ya mbok ya. Wong sing tau ngalami ya ana tenan. Dan wa yang sing pun dumugi niku mboten wonten pernyataan kecuali namung kana Allah wala syai'a ma'ahu wa huwal ana ala ma'alaikat. Kana ana sapa Allah Gusti Allah wala syai'a lan ora ana suci-suci ku maujud ma'ahu sertane Allah. Ora ana blas sesuatu sak liyane Allah sing bareng karo Allah. Wa huwa ta'ala Allah al-ana iki saiki iku alama ing atase keadaan ala ing atase makana ana sapa Allah. Allah ku gak berubah. Ora ana apa-apa sing bareng Allah ket biyen nganti saiki Allah tetep gak berubah. Nek sampean ngarani ya nek Allah ya nek aku. Ya nek Allah ya nek aku. Kuwi mergo sampean masuk dalam wilayah kesadaran yang paling rendah. Kesadaran yang paling rendah mergo lafal saiki enek dunya, saiki enek aku, saiki lafal saiki niku sakjane keterbatasan panjenengan. Keterbatasan menungso muni saiki. Mergo zaman wektu niku sakjane ora ana ta wektu. Dek mau saiki niku napa sih? Rupane piye? Mboten enten. Sejatine mboten enten wujude. Jadi sing dimaksud nganti saiki Allah tetep ngoten niku artinya Allah masih tetap sendiri di dalam sifat ahadiyah. Enten sifat wahdani ya, enten sifat ahadiyah. Lek wahdaniyah niku mergo dibanding karo liyane malah ana wahdaniyah. Tapi lek wahidiyah niku mergo kesendirian sing ijik metu sifate. Tapi lek ahadiyah itu kesendirian yang tanpa hubungan dengan segala apapun. Wahdaniyah niku sifat nalika dipahami menungso, ngoten lho. Wahidiyah niku Allah dhewe tanpa didelok menungso ning kaya-kaya isih ana perangan-perangan kaya-kaya lho. Ana sifat basar, ana sifat kalam, ana sifat wujud, ana sifat kaya-kaya satu kesatuan sifat 20 niku dadi siji terus dadi Allah niku jenenge wahidiyah. Ning kaya-kaya niku. Nah, bangsa pun mlebu malih teng ahadiyah. Ahadiyah niku pun ya ahadiyah. Iji sama sekali nggak ada perangan sama dan di situ nggak ada apa-apa. Nggak ada apa-apa dan akal manusia nggak bisa sampai ke sana. Akal loh. Kesadaran hati mungkin bisa ingip-ingip siti-siti iso. Okay. Itu pun harus lebur nih kau. Bon. Mula enten syairan untuk mengungkapkan itu. Enten syairan dawuh ngeten. Falam yabqa illal haq qulam yabqa kainun. Fama samma mausulun wa ma samma bainu. Bila jaa burhanul ayani fama ara bi'aini ya illai nahu ainu falam ya buka mongko ora tetep liyane ilang kabeh fana kabeh apa sing ora tetep ilal hakku kejaba min Allah tok sing ana me Allah tok lam yabqa wis ora ana apa kainun perkara sing ana liyane Allah.
Fama sama mongko ora ana iku sama ing dalem kono-kono suasana ketuhanan sing nika wau. Apa sing ora ana mausulun perkara kang kantil. Wa ma sama lan ora ana iku sama ing dalem kono-kono panggonan apa bainun perkara kang pedhot. Renek sing kantil, renek sing pedhot. Sing pedhot ya ora ana, sing kantil ya ora ana. Piye? Sampeyan jegur teng banyu kelelep saman niku kantil karo banyu napa pisah karo banyu lan ayo lan kelelep ngisor dhuwur ngitan kulon ngisor dhuwur kiwon nengen kabeh banyu iwak lho iwak kelelep teng banyu. Iwak niku kantil banyu apa pedhot karo banyu? Ya ora pintal, ya ora pisah, ya ora kantil. Wong diarani kantil nyatane iwak iki gak iso dadi banyu. Nggih. Iwak ya iwak, banyu ya banyu lah, ora kantil lho niku. Nggih. Ora kantil, iwak ya iwak, banyu ya banyu tetep pisah, gak iso nyambung. Iwak banyu, banyu iwak ya gak iso. Dinisbatkan apa saja kita? Iwak banyu, banyu iwak ya ora iso. Gak iso kantil gak iso. Tapi pisah ya ora iso. Diarani pisah ya ora kena. Diarani nyambung ya ora kena. Betul pisah. Tapi ya ora nyambung. Lagi. Nggih betul pisah, tapi ya gak nyambung. Masa iwak niku pisah karo banyu, mboten. Yes pokoke ora pisah karo banyu, ya ora nyambung karo banyu. Mana iki? Wong dhek iso urip ya mergo ning jero banyu. Yo. Sing disedot sing dimacem-macem banyu, ngalor ngidul ngisor dhuwur kiwa tengen banyu. Sampai iso dadi darahe dheke, sampai iso dadi uripe dheke nggih banyu. Tapi kan ora kena to diarani iwak banyu, ngono kan mboten kena. Iwak ya iwak, banyu ya banyu. Nggih. Tulisan karo mangsi. Diki di rada ditokno meh. Tulisan karo mangsi. Tapi mangsi niku rupane ireng. Saman yen nulis A. Aku apa mangsi? Niku lah duduk mangsi lah. Duduk mangsi. Tapi lek samane cowedek mandeng niku sampean wandeng sing tenan, tibake iku kabeh mangsi. Nggih. Iku kabeh mangsi. Tapi mangsi kuwi duduk aku duduk mangsi. Nggih bener. Aku duduk mangsi ku duduk tapi awi yo. Tapi nek dipandheng tenan tibake awi kabeh mangsi. Iya ngono. Ya iku. Yo ora. Niku yo ora iso pisah kemang, lek sampean pisah kemang sih ilang wujude Bisa kepisahno. Aku aja ning mangsi, gak iso. Jura? Niku di situ tidak ada yang kantil, juga tidak ada yang pisah. Ibaratnya dunia saisine niku Gusti Allah niku mangsine ibaratnya ngoten. Dekat sekali itu antara A dan mangsi, tapi juga mangsi itu bukan A bukan mangsi. Yes. Yes ben rada ruwet tapi bisa ditokno kono ngono. Meh ngirit. Bila ja'a burhanul iyani, bila kelawan iki penglihatan musyahadah tadi. Ja'a teko apa burhanul iyani, bukti-bukti kenyataan kahanan. Fama aro mongko ora ningali sapa ingsun biaini kelawan kesadaran ingsun ila ainau kejaba ing kenyataane Allah. Il uayinu nalikane nyatakaken sapa ingsun.
Jadi ternyata seluruh penampilan A tadi itu adalah penampilan mangsi. Nggih. Ireng A niku kabeh ireng niku nggih. Niku irenge A niku kabeh irenge mangsi. Dudu irenge A. Nggih ta nggih? Dudu irenge A. Piye ngono kuwi? Ya ngono kuwi. Dudu irenge A. Tapi irenge mangsi. Kenyataan bangsa tak pandeng tenan nganggo mripatku jareke ngoten. Tak pentelengi tenan nganggo kesadaranku, ternyata sing rupane ireng dudu A. Sing rupane ireng kuwi mangsi. Tapi mangsi kuwi tiba ya dudu A. Mangsi kuwi dudu A. Aku dudu mangsi. Mangsi kuwi ya iso tampil dadi A, iso tampil dadi B, iso tampil dadi C, iso tampil dadi sembarang kalir, tapi kabeh rupane mangsi. Tapi ya tetep beda-beda lha iki. A iku ora kena mbok arani C, C gak mbok kena diarani B, B gak kena diarani D. A ya A, B ya B, C ya C. Tapi kabeh duwe rupa. Niku rupane mangsi. Lek sampean bentuk sing mlungker-mlungker niku bentuk mlungker itu lha bentuke mangsi, duduk bentuke C. Ya, bentuk sret blendok loro niku bentuke mangsi apa bentuke B? Bentuke B tapi ya bentuke mangsi. Nggih. Ya loro-loro tapi tetep sing sampean pandeng sing tenan sing berbentuk ngono kuwi ra duduk B to, rak mangsi to. Tapi ya ora kena mbok arani, oh lek ngono mangsiku B, ya ora kena. Oh lek ngono B ku A, ya ora kena. Diarani manunggaling kawula Gusti, itu ora kok terus kawula dadi Gusti-gusti tadi kawula mboten. Gusti ya Gusti, kawula ya kawula, tetep la ilaha illallah, enggak bisa. Disitulah yang dimaksud Allah itu sendiri. Tanpa siapapun, mangsi ku ora kecampuran A, ora kecampuran B, ora kecampuran C, ora kecampuran apa-apa. Mangsi ku nganti saiki tetep dadi mangsi, masih wis dadi A tetep lho. Saiki enek A, enek B, enek C, mangsi ya mangsi. Ora iso kok terus berubah. Mangsine wis dadi B saiki ora iso. B ku wujud dhewe. Mangsi wujud dhewe, tapi mangsi ku ora iso lepas saka B gak iso lepas sangka mangsi gak iso kantil karo B gak iso kantil karo mangsi, B gak iso kantil karo B gak iso kantil karo mangsi, B gak iso pisah karo mangsi. Mulai B kantil karo mangsi lah campur dadi siji karo C karo D barang ngono. Lho lah tetep gak pisah tapi ora kantil. Piye ngene? Iya ya angel yo angel tapi sakjane iki yo ora angel. Nah, pun niki dijanjeni kalih Syekh Ibnu Abbad wa sayati lan bakal teko. Mengkalamil muallifi saking dawuh Kiai Musannaf rahimahullah taala. Sing keterangan tentang kanallahu wala syai'a ma'ahu Gusti Allah kuwi ana lan ora ana apa-apa sing karo Allah lan nganti saiki Allah iki tetep ngono kuwi cara Jawane ngoten. Bisa cara gampangane mangsi nganti dadi A bareng pandang ireng ngoten lho. Ora berubah. Mangsi ya tetep mangsi terus gak berubah. Nah malah aku sing iso ilang, mergo tampil sing ketok didelok B iso ilang. Ngoten. Tapi sing jenenge mangsi tetep mangsi. Ngoten. Dawana pambejeng teng wingking badhe wonten penjelasan iki langkung jelas malih. Saya pun taala ndawaken ngeten al-aqwanu utawi pura-pura kahanan ana sakliyane Allah iku sabitatun bisa tetep ana oleh tetep ana bi isbatihi sebab oleh netepaken Allah. Jadi barang ana saiki iki mergo dianakno cara penake omong ngoten. Tegese dianakno kuwi ora ana, tapi yo ana. Lah ngoten ta nggih? Ya ora ana, tapi yo ana, ya ana tapi yo ora ana. Lah bagi wong sing pun
Musyahadah sing blak niku wau antarane ora ana lan ana niku wis ora kepetung ngoten lho. Maksude niku ada maka wala wujudaka niku wau. Mamkhuatun kahanan kabeh kuwi mamkhuatun dan lebur. Dan lebur bi ahadiyati dzatihi kelawan ijene zati Allah Subhanahu wa taala. Lebur aku dadi lebur sing ketok mangsia. A B C D E F G kuwi ilang kabeh. Lah sing sampean pandeng mangsi A B C D E F G ilang kabeh, lebur kabeh. Ayo sampean pandeng lek gak ngandel. Enek cat gede, puas gede, cat rupane abang, dienggo nulis A B C, ngoten nggih. Abang. Niku nalika sing sampean pandeng niku rupane cat abang niku ABC dadi ilang. Nggih. Ilang nalika sampean pandeng cat. Cat itu lah ijen cat tanpa ada keterkaitan dengan ABC. Cat ngoten tok niku ABCD ilang kabeh. Ilang kabeh. Piye ngono? Nyatane ilang kok to, Bi. Sampeyan pandeng sing tenan. Abange ABC sing cek abang niku lho, gede. Niku sing ketok abang lak duduk A, sing ketok abang duduk C, sing ketok abang duduk D. Tapi cek. Cek. Hilang, mamkuatun, terhapus oleh kesendiriannya cek. Lah tapi ngeten, aku iso wujud. B ku iso wujud. C ku iso wujud mergo ditetepno karo cek. Kok apa ora enek cek terus bentuke B iki piye? Bentuke C iki ora enek cek. Tapi jajal sama nulis ora ana. Ora nganggo cek. Iso wujud A, iso wujud B, iso wujud C, ya ora enek. Berarti wujude A, wujude B, wujude C niku biisbatil cek. Paham? Tapi niku mengke lek wis sampean masuk ning ahadiyah, kesendiriannya cek tanpa terkait dengan apapun bentuk, sampai bentuknya ora sampean hubung-hubungne. Niku ilang kabeh, A B C D E ilang kabeh. Sing ana ya cek apa? Wes. Betul nggih? Mugi-mugi napa sing kula aturke saged nambahi pangertosan ilmu ingkang manfaat, nambahi kemantepan keyakinan kula panjenengan sedaya dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten cekap semanten, monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika minasyarri kullihi ya nabiyyu wa khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.